sapa sing belani Baladewa tetep tak katutke dosane. Semono kowe iki bacuk nantang Durna. Aku rada enceng. Durna ki rawani gelut e. Iki sing justru berat ki aku. Kok berat? Sing tak tantang Baladewa e. Nek nganti Baladewa nesu, Bagong mana-mana jajaran sekretare para ora minggat glandang nenggala. Modar aku. Abot aku to resikone. Ha iya. Mula kene wae saiki didum. Dum piye? Kowe mungsuh Kurawa, nek Baladewa maju aku sing ngadepi. Aku? Heeh. Kurawa 100 ki tanding aku. Ora masalah. Kowe iki cilik, ketoke cilik ning ringki lho, Rek. Anu ketoke cilik ning Dedaya lho kowe. Ha iya. Anak mbarep kok. Wani ora? Wani. Nek wani tak ndelok kaya apa kadhedaning Nalagareng. Mundur kene le. Kurawa tekan kene ora nglundung karo awake dhewe kon bali ning omahe Petruk. Aja gelem. Heeh. Rawe rantas. Malang bakal tak putung. Tontonan kowe arep ngerti kridane kakangmu mbarep. Jaman kowe rungono, aku ndereke Ndara Janaka iki. Ndara Janaka mungsuh cakil patine Ndara Janaka krubut buta 40 wae ana. Tak rampungi dhewe. Kuwi le wayangan endi kuwi? Hah? Aku tak takon le wayangan endi gareng kok menang ro buta 40 iki. Kowe iki dituthuk sandal bojomu nangis kok. Mungsuh buta 100 mbok wong ki ora kok kemangkean. Nunggulang mriki kene tontonan kok nek nganti aku ngapusi aja dutang kakangmu Nalagareng tangan. Ya. Ayo henteno tumbakmu. Wah iya. Wah iya. Ayo dene wer. Diandra apik tenan kowe. Tak dol yo. Hus. Wow, Dedaya kok didol. Awas. Lho, piye? Saking ngertiku. Waduh. Aku diajari Ndara Janaka ngene iki. Jaman Ndara Janaka isih muda. Jaman Swita Begawan Durna, terus pendadaran siswa Soka 5. Aku diajari ngene iki. Mergo aku trampil terus dadine aku kena. Ora sok disambi omong. Piye? Aku ro Petruk ampuh sapa? Ampuh kowe tenan. Petruk nek gelut ya gelut, nek kon nampani panahmu iki ora iso. Kon nampani tombak ngono ora iso. Aku dhewe sing diparingi karo Ndara Janaka. Aku jane ya dikai. Mosok. Domonge ya. Tenane. Mundur. Aku ora dikai kaya ngono kuwi dikai japa mantrane. Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa tes dadi banyu. Mat iki. Aku wong suci ora tau colong jupuk. Tumbak ngenengi aku dadi tumbak rongso andol kilon kowe. Ayo balik. Rasa dada. Wong iki kasektene dhewe-dhewe, Mas. Oh, arep ngopo kowe? Arep ngantemi aku? Yo. Yo. Nganti iso pecah sirahku meguru karo kowe 20 taun. Ora mung sembrono. Lho, iki tenan kok piye? Wis kaya ngene kok dikira ora tenanan. Asli iki. Ya guys. Wah, tak antem tenan. Oke, ora masalah. Ning kok bales lho. Perang ki ngene iki, rasa dadak kokian begijikan sing bagus sapa sing ampuh. Ya kuwi sing isih urip sapa sing gledak kuwi sing kalah. Jarane adu atos sing sirah. Ya wis. Wela kendel tenan, kendel wae anake Semar. Yo. Ya yo. Nek pecah piye? Mengko tambale rasa kuwatir. Ya wis. Gon mburi apa piye ya? Gon dodo apa ya? Ha iki cah kendeli ngene iki ora kok meng halo babu tak angel pisan modar malah kewirangan to kowe. Ayo. Rasa kok kan jogetnya kowe. Ngene iki lho kendel tenan. Nggon mburi kok ya. Koko Prabu kula aturi sabar. Kula mboten kepengin negari Ndrawati menika dados ajanging pasulayan. Kula aturi sabar. Hoi, Radar. Adikku iki inggih Koko Prabu. Ada adikku adikku. Adikku bocah berasa lho. Adikku bocah bagus. Heeh, adikku bocah bagus.
Kresna aja ta bisa Kresna. Menungsa ora tataran kae jenenge Baladewa ngembari marang panguwasane ingsun Kresna. Kula aturi sabar. Kresna. Kuwi dudu Baladewa. Sing Baladewa kuwi aku. Oh Prabu, aturi sabar. Inggih kula ngertos. Menungsa ora kuwi Kresna. Ming ngene to. Inggih, dos pundi? Kuwi Bagong. Kuwi Bagong kuwi. Inggih kula ngertos. Aduh, kok Prabu. Aduh. Kresna ada apa Kresna? Kok Prabu lenggah prayogi kok Prabu. Yo. Oke malah do rangkulan kaya wong gugu karepe dhewe. Kula aturi sabar. Kok Prabu lenggah nglangkung prayogi. Medali wuwus Kakang Durna pripun kabari dene sampeyan kok malah metu njaba nglumpukke para sata Kurawa pripun Mremban angsal damel kula mboten boyong putri Ndarawati lho ing putra ing Banjarjungu Bundur sasana nungsung pawarta lho. Pripun? Lesmana kelakon dhaup menapa mboten? Kula nadhong dawuh Bapak Mremban. Nadyan keputra pun Surtayu cumadhong dawuh Bapak Mremban. Nadyan kula pun Kartomarma cumadhong dawuh. Kula pun Swatama cumadhong dawuh Mremban. Pripun, Mbah? Itu gawe napa bocah? Agripu sapian lambat dateng pun Pulatawati badhe kajauhaken kaliyan pun Lesmana Mandala Kumala. Teluk damel menapa boten Mremban? Nuwun sewu Dipate. Nggih, Kakang Durna pripun? Niki kula upamake kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Liripun pripun sampeyan paring pangandika mekaten? Sowan kula ngaran Prabu Baladewa nalika semanten sampun tinampi dening nata ing Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Napa sing dadi wigatinipun kula aturake ning babak anglayani jujul anusuli. Sawanipun Manakawan Nalagareng kan Bagong ngandhakake nek Petruk lara, jarine anak Prabu Ndarawati tau tate paring pangandikan sapa sing iso balekake pustaka jaman Krimasada. Yen wadon diaku putra, yen lanang dipek mantu lho, menika ingkang dadosaken perkawis. Tumuli dados gegeran wonten ing parapatan negari Ndarawati. Antawisipun kula kalih Nalagareng anak Prabu Baladewa kalih Bagong. Wah, wis boten katen-katenan. Tumuli Nalagareng kan Bagong nantang kalian ingkang rayipun Begawan Durna. Oh, ngoten nggih. Terus anak Prabu Baladewa ditantang dening Bagong. Tumuli kula nglampahaken para sata kura menika ing wigati Dursasana. Pripun, Mremban? Iki Bagong karo Gareng tekan kene. Undurna jale, yen ora iso tak undurke rangketen tangane. Krincungen sikile. Iki ngestaken dawuh. Aja nganti kowe dikangelan. Nek nganti kowe kalah karo Nalagareng karo Bagong, wah, Lesmana anakmu nggone bakal jawab karo Purantawati gagar wigar ora entuk karya. Oh nggih, ngestaken. Nggih, ngestaken dawuh. Kowe iki ngapa Dursasana? Wis sago kok isih cengenges-cengenges. Lho pawunten, sago kula niku. Niku jane mboten lahir batin. Lho, kok lahir batin? Mriki kula ngertos Gareng niku sapa, Bagong niku sapa. Mula Kurawa mboten wonten sing saur manuk. Kula mboten wonten sing wangsulan niku merga Kurawa niku batin atine kula wis ngerti. Nek janjane wedi kabeh kali Gareng kali Bagong. Mula do trima meneng mawon. Lho, Gareng ki mung ponakan, Bagong ki mung ponakan kok wedi sing diwedeni apane? Oh, sampeyan mboten ngerti kok. Itoke pancen ming Panakawan loro saudon telu saurupan ning nuwun sewu niku anake Semar. Monggo Semar niku dewa Ngejawanta teges nika turuning dewa. Tur wangsul wangsul kula tak takon kalih panjenengan Bapak Mremban. Kurawa teng pundi papan niku nek ketemu Panakawan loro siji Petruk, loro Gareng, telu Bagong wis dadi Pancakara ning ora tau iso menang. Lah kok begini iki ajeng dibaleni. Mengke kairagan ku priksa. Sing priksa sapa? Kurawa no. Dikira sapa?
Kula niku bakal doting penyonyo sirahe doting penjoto. Urang-urang bejane tugel tangane. Tugel sikile kok sampean niku enak paring dawuh. Dur, Nun. Dawuhe Kakang Durna kuwi dadi sabdaning Narendra Ngastina. Nek kowe ora menyang padha karo kowe nyulayani rembuke anak Prabu Duryudana bakal gedhe pidanane. Lah, ngene iki sing kula wedeni. Terus pripun? Mangkata ya le ora ketang saubengan rombongan mangkata. Sirnakna yen perlu bandanen nala garing karo Bagong mengko men bisa lulus nggone Boyong Purantawati. Oh, nggih. Ning janji lho, Man. Janji apa? Kaya ora ketang klungsu-klungsu nek meludu ngestu padha dawuh Begawan Durna nek iso, nek mboten iso ya samadya mawon. Butuhe kowe mangkat nggih. Ayo Le. Nyekel gareng karo Bagong. Ora sada wedi, ora sada walang ati pikire. Sing tetek kanggo tanggon, pesthekno kowe bakal rekoso uripmu kowe. Malah medeni adi-adine. Surtayu wonten timbalan, Kartomarma wonten dawuh. Swatama mangkata lho nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit paman. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik durma gati mangkate wae. Putra lamun kawekasan ya kau wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta Kurawa wis dambyat lho Rek. Ah iya aku ya ngerti. Ya ming tak pikir-pikir kok aku iki kurang gawean. Kurang gawean mergane aku kawan nantang karo Begawan Durna, aku ora sadar nek Durna iki nggawa Kurawa. Mula bareng Durna nyimpang dalan ngetape para sata Kurawa tak pikir-pikir kok iki padha karo sulung mlebu geni iwak kecemplung ing wuwu. Tangeh kelakone urip mesti bakal tekaning pati. Terus nek miturut kowe piye kok? Nah aku ya lanjut tegese gelut karo Kurawa. Mangane mulih ora entuk kabar Petruk nglalu. Kowe kelangan adi, ya ta? Ning nek dhewe mati nang kene dikongkon Petruk krungu kabar Gareng Bagong mati nang negara Ndarawati. Petruk bangga ora sida nglalu. Aning awak dhewe mati. Oh iya. Ha iya. Wis ra iso urip ya ora iso. Ya piye? Nek mundur kok kayane ya isin ning atase awak dhewe musuh Kurawa kok mundur ki. Apa ora gawe isin bapak ora gawe isin Petruk. Ngene wae Rek. Pokoke tanggung kala gandeng aku wis kebacut nantang Prabu Baladewa. Wis pokoke kudu tak adepi. Sapa sing mbelani Baladewa tetep tak katutke dosane.
Semono uga kowe iki bacuk nantang Durna. Ha kowe rada enceng. Durna ki rawani gelut e. Iki sing justru berat ki aku. Kok berat? Sing tak tantang Baladewa e. Nek nganti Baladewa nesu, Bagong mana-mana jajaran sekretaris para ora minggat glandang nenggala. Mudyar aku. Abot aku to resikone. Ha iya. Mula kene wae saiki didum. Dum piye? Kowe mungsuh Kurawa, nek Baladewa maju aku sing ngadepi. Aku? Heeh. Kurawa 100 ki tanding aku. Ora masalah. Kowe iki cilik, ketoke cilik ning ringki lho, Rek. Anu ketoke cilik ning Dedaya lho kowe. Ha iya. Anak mbarep kok. Wani ora? Wani. Nek wani tak ndelok kaya ngapa kadedaning Nalagareng. Mundur kene le. Kurawa tekan kene ora nglundung karo awake dhewe kon bali ning omahe Petruk. Aja gelem. Heeh. Rawe rantas. Malang bakal tak putung. Tontonan kowe arep ngerti kridane kakangmu mbarep. Jaman kowe rungono, aku ndereke Ndara Janaka iki. Ndara Janaka mungsuh cakil patine Ndara Janaka krubut buta 40 wae ana, tak rampungi dhewe. Kuwi le wayangan endi kuwi? Hah? Aku tak takon le wayangan endi Gareng kok menang ro buta 40 iki. Kowe iki dituthuk sandal bojomu nangis kok. Mungsuh buta 100 mbok wong ki ora kok kemangkean. Nunggulan mriki kene tontonan kok nek nganti aku ngapusi aja dutak kakangmu Nalagareng tangan. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ranggana magawe gelari rawang iki Gareng nun inggih Patih Sengkuni Rekyana Patih kula ngabdipun Nalagareng. Mburi kae ora pangling Bagong. Nggih Rekyana Patih. Menika ingkang wingking Ndara sinten Surtayu? Iya, aku Surtayu Bagong. Wah, la iki mungsuhe pertama Surtayu rek. Ngati-ati. Piye, goleke pedhi apa? Hus. Nggo ngopo? Nek kowe mati barang. Kowe senengane kok mujake kakane Surape to dongakno kakane menang karo pateh-patekke ora. Kersane napa Ndara Patih? Aku goleki kowe. Nggih, pun pinanggih teng mriki. Keparengipun kowe tak jawuhi gelem apa ora. Nek kula cocok gelem, nek mboten nggih mboten purun. Kowe bali. Bali teng pundi? Nang omahmu. Terus ora sah mboyong Purantawati. Purantawati arti boyone negara Ngastina dadi garwane wayah Mas Saroja Kesuma ya Lesmana Mandrakumara. Terus kanane Petruk piye? Hah? Sampeyan ora paham kok rembugane teng Pasewakan wau. Kula matur Lesmana Prabu Ndarawati, nek nganti Petruk ora kelakon dawuh karo Purantawati, dheweke ngiklasake patine tegese bakal golek dalaning pati tegese arep nglalu. Nek kula mulih mongko ora ana kabar tentang Purantawati, Petruk nglalu. Nek Petruk nglalu kula kelangan adi. Bangane kula kelangan adi, luwung teng iki kula mati tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo Kurawa, aja kok Kurawa. Patihe Ngastina ngwek-wek cangkepe tak wek-wek. Reng, mbok ora ngono kuwi, Reng. Aku sing deg-degan e. Omonganmu terlalu ngawur. Menengo, kowe iki tak nggo jontrot mendono susisan. Ngrubut aku ora bakal wedi. Lho, Nalagareng suarane aja sak kepenake dhewe. Sakarepku wong cang budhe kok. Arep nyuwara kowe piye sakarepku? Tegese kowe wani karo Kurawa. Wis wani ngadeg nang kene iki tegese aku wis wani ngadepi Kurawa. Aja mek kowe Surtayu. Ayo Citraksa, Citraksi, Dursasana, Durgapa, Kartamarwa, Dursena,
Mogati kon maju kabeh. Kok tak nggo nekrang sirahe. Weh, bocah iki mripate kira tangane becik kok. Omongane kaya iso mateni geni. Lah kok dadi kaya ngono lho. Kowe iki mundura tak eman aja nganti kowe tekaning pati. Mboten sadi eman kaya bayi eman-eman. Teng mriki dibuktekke sapa sing iso ngalahke Nalagareng menang mboyong Purantawati. Semono uga Kurawa bubar saka tangane Nalagareng, Petruk dhaup karo Purantawati. Ngono ta, Gong? Cocok. Si aku tak ora minggat lakon dikeroyok Kurawa. Mang maju jajal Nalagareng apa Kurawa sing bakal mundur saka pabaratan. Gleleng tenane Gareng. Bareng gelem pencak wae wis. Nek ndelok awake wis ora pokro babar blas. Awak mengkari lunglit kaya ngono bareng gelem tumandang. Bengok-bengok banting rono, banting rene. Wah, seneng aku Reng, bangga aku duwe kakang kaya kowe. Ora ujar ora kaul. Saking bangga-banggaku isih uripe tak kijing kowe Reng. Saking seneng-senengku tenan. Aku pengen nonton selanjutnya kisahnya kaya ngapa. Nek Gareng kaya iso ngalahke Ndara Suktayu. Ayo. Ora iso. Panjawas. Ndara Janaka minta pamrih tumbak kaya ngono kuwi padake aku ora iso nyekel tumbak. Ayo, henteno tumbakmu. Wah, iya. Wah, iya. Ayo dene, Wer. Diandran apik tenan kowe. Tak dol yo. Hus. Wow, didol kok didol. Awas. Lho, piye? Saking ngertiku. Waduh. Aku diajari Ndara Janaka ngene iki. Jaman Ndara Janaka isih muda. Jaman Swita Begawan Durna.
terus pendaftaran siswa saka 5. Aku diajari ngene iki. Mergo aku trampil terus dadine aku kena. Ora usah sok disambi omong. Nggih. Aku ro Petruk ampuh sapa? Ampuh kowe tenan. Petruk nek gelut ya gelut, nek kon nampani panah ngono iki ora iso. Kon nampani tombak ngono ora iso. Aku dhewe sing diparingi karo Ndara Janaka. Aku jane ya dikeki. Mosok. Domonge ya. Tenane. Mundur. Aku ora dikeki kaya ngono kuwi dikeki japa mantra. Japa mantrane. Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Matke iki. Aku wong suci ora tau colong jupuk. Tumbak ngenengi aku dadi tumbak rongsokan dol kilon kowe. Ayo balik. Rasa dada. Wong iki kasektene dhewe-dhewe, Mas. Weh, lah kok malah kalah ampuh. Piye mau kuwi? Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Yo saiki. Bapak lunga biyong meteng. Kok tetep kena? Wong mbokne meteng kok bapakne kelayapan. Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Yo. Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Terus sama aku wong suci, ora tau colong jupuk, ora tau colong jupuk. Kowe ngenengi aku dadi tumbak rongsokan. Balik. Aku wis ora arep muni kok kon muni to, Gong. Asane ora der. Wah. Aku men Siti. Kudu tatak tanggo-tanggo. Nah iya. Ayo diteruske rek. Nek pancen kowe anu panakane Ndara Janaka bales kae Surtayu. Balese, aja kuwatir. Babar pisan nembe pisan menika ing ngadat saben kelampah kula menika gelutipun kalian Petruk. Lah iya ning sagedhakan menika mengsah garing. Wah garing menika jebul menawi krida ngedapi-dapi keterampilanipun ngalahake Petruk. Arep lilin ngantem menika rasane kula rasake ora sepiro ning nek bola-bali saya suwi saya mumet saya buyer kula sumanggaken Mas. Kula mboten saged ngatasi pun kula sumanggaken. Loro kabeh awak kula. Nguncalke tumbak pirang-pirang garing niku ya iso nyauti tumbak kaya Janaka nika. Wah, edian. Mboten nama mokal. Panakawane Janaka mula keterampilan ya meh padha karo juragane. Lah iya. Ora maju meneh, mboten. Bagong ora tumandang, mboten man dereng. Mundur man. Kok bathukmu biru? Ditendang Bagong.
Monggo nendang nganggo teklek. Teklek kayu niku mak klothak ngoten larane ra jamak-jamak. Kula sumanggaken nggawa gaman pun mboten sak nggawa gaman, nggawa gamane ya kalah. Sulaper merkoso uripe malah musuh Panakawan kalah isin menang ora kondang. Sinten sing ajeng pripun-pripun? Sing ajeng nambani Kurawa, sing ajeng ngewangi Kurawa. Lah iya, lah terus apa iki sing durung maju? Dur nun. Maju oleh Cah Bagus. Wah nggih, nadyan rada abot kula lakonane, Pak. Sapa ngerti gareng gila kali kula Bagong gila kali kula. Mami nggih lak maju, Man. Hati-hati ya nggih. Wong kentir. Joget kok mubeng-mubeng. Ora apa-apa, joget bebas kok. Jadilan Kang Slupan yo mubeng-mubeng. Oh, cah edan. Ndara Dursasana ya. Ajeng napa sampean goleki gareng karo kowe? Nek pun ketemu, tak labrak. Ora gelem minggir. Wah, lah dalah ngrebut Purantawati aja takon dosa bali ming kari jeneng. Berarti mriki ajeng nglabrak kula. Iya. Wani kok karo aku. Lho wis kebacut kaya ngene kok ora wani. Yo jajal yo. Lho. Jajal piye? Ayo gelut. Wah, lha kowe iki ping batur kok wani karo Pangeran Pati. Aja sok ngempukke watu ngatoske banyu. Giri lusi jalmotan kena kene kok. Gusti iki paring kekuatan dhewe-dhewe. Arep jajal piye? Hah? Ora mengko ki ana omong. Oh, areng apa kowe? Areng ngantemi aku. Yo. Nyo. Nganti iso pecah sirahku meguru karo kowe 20 taun. Ora mung sembrono. Lho, iki tenan kok piye? Wis kaya ngene kok dikira ora tenanan. Asli iki. Nyo guys. Wah, tak antem tenan. Oke, ora masalah. Ning kok bales lho. Perang ki ngene iki, rasa dadak kokian begijigan sing bagus sapa sing ampuh. Ya kuwi sing isih urip sapa sing gledak kuwi sing kalah. Jarane adu atos sing sirah. Ya wis. Wela kendel tenan, kendel wae anake Semar. Yo. Ya yo. Nek pecah piye? Mengko tambale rasa kuwatir. Ya wis. Gon mburi apa piye ya? Gon dodo apa ya? Ha iki cah kendeli ngene iki ora kok meng halo babu tak antil pisan modar malah kewirangan to kowe. Ayo. Ora rasa kok kan jogetnya kowe. Ngene iki lho kendel tenan. Gon mburi apa ya? Oh, kowe ra wani ngene iki. Sing ngomong sapa? Aku cah kendel ya wadake nyo ayo. Mburi apa piye nyo ayo. Lu kok meng gelis piye? Aku cepet aku. Ora tau suwe-suwe aku. Kaya aku ngene lho nyo, lho dimatke tenan, gek ngantem. Mburi kok piye nyo? Kuwi tegese sak kendel tenan. Aku ya wani nyo ayo. Mburi kok piye nyo ayo. Kaya aku ngene lho nyo. Ayo nyo. Oh isih. Areng apa ayo. Mburi kok piye nyo? Mburi ya mburi. Oh ada kira. Oke, wes. Bresno ya modar tenan. Yo, kesuwen dijajal. Yo. Modar kowe ora apa-apa. Lho ora apa-apa tenan, ora apa-apa wis to kaya. Nggo nek utekmu wah, aku wis ra ndek utek. Oh. Mulai kowe gagar utak, aku wis ra ndek utek dadi ra iso gagar utak, wis santai wae to. Pisan to. Yo.
pecah sirahmu tenani kowe. Mang tenani, guys. Oh. Biar kowe. Ayo. Lho wis e. Ora krasa. Wah. Ngece. Wah, setan ratatanan ora pindho. Ganjil wae genep. Manut. Ya ganjil kene. Ping telu. Waduh, iki ora kebal sira. Resiko ya, guys. Pecah siramu. Biar. Weh, ora apa-apa. Ya gentenan ya. Waduh. Mau perjanjian ora gentenan. Cara ngendi perang ora gentenan? Atene seneng kowe buat-buat. Kene kuwi sing ngrasake iki ya nganggo ngampet tidur. Lho. Ora basa karo aku, ora basa ya ben. Ya guys ya. Ya mati tenan iki. Aduh. Tumung kula bapak ngakose buku pertiwi. Ayo wis. Kowe ora ngerti tangane Bagong mau nganggo ngantem sirah sapi winginane pecah dadi papat. Wah cangkeme. Ku jenengane ngedonke mungsuh ngono kuwi. Kowe ngomong kok, omong ning aku dadi tratapan kok. Nek sigar tenan, ora engko sigar tak plestere. Ya ora kena omong, langsung bet ngono. Langsung des. Ya. Semerah. Oh, kuwi ndonga barang. Wong iki arep tumindak apa-apa ki nganggo semerah. Ngono, Jawa kuwi. Ya. Ya wis, nyo. Apa ya? Kowe iki ngapa? Kowe iki setan. Ora wis ngampet-ambegan ora sida. Ora apa-apake kok wis ngampet-ambegan. Aku wis nerot ngono. Kaya wis piye ngono lho. Kene yo. Ben tak. Ora apa-apa. Rame. Iso setengah loro iki ora apa-apa. Padha-padha ambuhe. Aku ping 3 mau. Kowe lagi pisan iki. Oh iya. Kene ora dijaneng. Iki Pangeran Patih dijaneng. Oh iya lali. Oh. Siap. Popo. Ayo terus. Endi mau wonge? Wis buyer aku pisan. Mulai mumet pisan. Yo terakhir, yang ketiga. Yo. Perang ngene iki ra penak. Temonjo dimatke yo kecekel. Heeh. Ora usah dadak gabrus ngenteke tenaga. Iya. Yo siap. 1 2 3. Ora apa-apa. Wah, rame iki yo teruske. Waduh. Iki nganggo leren sik udut-udut sik. Rasa. Oh, perang kok nganggo udut-udutan barang. Nek ora apa, Dik, ning aku njaluk. Wah. Ora nggowo to kowe ora entek. Rasanya kayaknya. Hut. Ya. Kok saya ringkih. Wis rusak otake. Ora wae sing waras kok nyo pisan. Pindho ya. Ping 3. Sini. Wah, jauh tak antem kok ora ngrasake blas to, Gong. Ayo anggere ora muni lara cangkeme ya ora lara. Hop. Modar wis buyer. Nek ora apa-apa aku, ora apa-apa glene. Ora ya. Ayo, madhep rono. Ngesoki aku kok. Ora sida kok. Tak elek meneh siji. Ya, oi.
Terakhir. Ya. Siap. Saya Siap. Yakin. Ayo. Ngampong nyawamu. Sileke palu aspal. Bir. Kaya mau gayeng kok nyenyet. Kok ngerekar. Wajake kalah. Ayo. Iki jatahe kowe, Le. Sis. Matane. Boleh. Lek dengkulmu mlocot kuwi. Ngapunten kula kinten Bagong. Enak Bali, enak. Lho. Oh, kleru. Wis ra ngerti kiblat anak Prabu Mandura kula sumanggaaken. Jajanan sukertane bawon iblis lanat. Walah dalah. Pono kawaning derajate nalogare karo Bagong kok ngiwas Maranata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyebarake Maranata Mandura Prabu Baladewa. Nalogare ora bali tak glandang negara dadi apa? Babasan ana ndi rek? Mulih Kong. Nek iki nek ora mulih ade mudar tenan. Iki ade nek ora mulih mudar tenan. Ngopo? Ngopo mulih? Sing maju ra Kurawa. Sing maju sapa? Sing maju Baladewa. Sing kiper. Iki ora bal-balan ya nyuk. Iki perang kok sing kiper. Iki Prabu Baladewa maju nggawa nenggala. Panos main jajalan sultane bawone iblis. No, kareng ora bali saka negara Dwarawati aja ngrakon glandang negara jeblok wetengmu. Terus tangane Baladewa mak slonong. Abing kae. Wah. Murup. Heeh. Baladewa golek kodho ora. Kok tangane murup senter kuwi. Heeh. Nenggala. Enang engga-aga ala. Nenggala. Heeh. Nenggala ki tamake gunung jugruk segara asat. Aku mau namani gunung bola-bali lho jugruk-jugruk ya. Ya mbok kok ya. Dianten ana. Mongko ora sepiro lho. Ha iya. Aku ya ngerti kak ya. Asem tenan kok. Ku karepe dhewe ra. Mundura. Atrajange dhewe. Wani mbok kowe. Wis aku nek nekat ngene ora usah dilosa sapa aku. Mundura ana ndelik. Oh iya. Nek mati piye, Gong? Ora mati iki sing ngasta sing gawe urip kok mati urip ora saka Baladewa. Mati urip saka sing gawe kuwasa. Sapa ngerti bengi iki aku gleleng methuke Baladewa tamani nenggala ora apa-apa. Nenggala ki ampuh. Ampuh orane pusaka iki gumantung sing gawe urip. Iki nek iki dienggo nek omong. Goblok. Ora nenani wong tuwa aku ora dong kok. Wong ngerti ora? Mula nek tak ajak pengajian kae sok melu. Wong ngerti ra critane Nabi Musa? Iki ora guyon iki Nabi Musa kae tongkate le ampuh mergo entuk firmaning Gusti Allah. Saberna ana ing Laut Merah. Nek ora diparingi firman, ora bakal tongkate kuwi ampuh. Mula kabeh iki apa-apa saka panguwasane Gusti. Najan mati uripe manungsa saka panguwasane Gusti. Nek kowe ndek pusaka ampuh, Gusti ngeparengake aber pusakamu. Ora ana dayane. Ngono kok takut. Ke belakang. Iya. Aku wedi nek kowe mati. Wis to.
rasa semelem, semelang kok semelem. Aku yakin ora apa-apa wis to. Ya wis, tak delok saka kadean ya Gong nek kowe ana apa-apa aku tanggung jawab. Wis rasa kuwatir. Wong iki nyebut karo sing gawe urip ora wis beres. Gusti nyuwun pangapunten menawi kula menika dipun anggap leres. Tentu Gusti paring pengayoman lan paring napa niku jenenge? Reng aku diajari ndonga, Reng. Wong ngene ora tau ndonga kok gayane ndonga paring ana pengayoman lan supados sak mangke kula saged menang anggenipun perang. Lan supados sak mangke kula saged menang anggenipun perang. Ngaten Gusti, dapalke. Nggih. Paring ana pengayoman Gusti, mugi-mugi kula saged unggul anggenipun perang lan saged damel wirang Prabu Baladewa. Mandi ucape engko ora Bagong ical wujuding Bagong ana Baladewa. Ana Baladewa. Iki kok awakku mulur iki ngapa saiki? Reng. Ngapa? Wala, iki mati kira. Sik. Sik ora cenanangan kowe. Lho, iki ra suarane Bagong to iki. Heeh, aku ngapae? Oh, kok dadi wujud Baladewa ta, Gong? Weh. Tenane. Heeh. Lho. Ya, goleke pengilon. Goleke pengilon. Lho. Wah, jian gleleng tenan iki. Aku iso dadi kaya ngene ngapa to, Reng? Ampuh aku ora ngerti. Aku mau ki jare ndonga. Aku muni Gusti paring ana pengayoman kalian kula. Gusti terus kaya bumine iki keder kae terus aku kaya ditudut saka ngisor terus metu menang ngene iki. Wo, aku kuwalik. Kuwalik piye? Kudune iki metu sik lagi didudut. Ora kok didudut lagi metu kaya ngono. Kowe tak gawe kira matamu lho, Reng. Iki wis kira kok isih kira ora. Dadi Baladewa tenan aku. Heeh. Oh iya. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu-Nggara. Nala Gareng. Ayo to Reng wangsulan to. Iya. Wonten dawuh sinuwun Prabu. Ngaturke sembah Prabu. Non. Ngatur sembah. Pangaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Prabu Mandura. Iya. Tak tampa Nala Gareng ora liwat pangestune nambah lho. Kula pun dinggo jimat paripe. Nala Gareng sapa sing bengok-bengok nesu kae? Prabu Baladewa. Lho. Wani ngembari marang panguasane ingsun. Nggih, dasar kepara makaten. Iblis lanat. Panjenengan jangan bawa cita mari nyelamat tenang kamu jadi cemalo. Kok kata-katane ra cetha. Nek Baladewa iki angel tenan. Kono ki wis kulino saben dina ki nek omong cepet ngono aku kon dadi Baladewa lagi entas kok kon omong cepet ki ora iso. Sama-omong aku. Goleke pusaka. Goleke pusaka. Arep ngopo kowe? Maju arep tak gawe wirang Baladewa. Ana goleke pusaka? Ya. Sakaremu apa? Ya. Linggis apa bendo? Terserah. Graji ya, manut. Arit gelem. Sing landhep apa sing niyeng? Terserah. Paham? Ora usah nesu. Ya, anane iki. Mohon perhatian. Wah, keprohoren dasmu ya. Baladewa kok kon nggo sound system ki maksudmu piye? Kowe iki udu sound system ya, Gong. Kowe iki kampak kok kaya sostin. Manteng para sedherek benjang minggu sami kerja bakti. Ngersakaken god ngajeng rumahipun piyambak-piyambak. Matur sembah nuwun. Nganggo
feedback barang to. Ganti aku mana iki gak kaya rene lho. Iki ra nggo sing nggo nyuwara iki mikir. Iki sing ngarepe. Kudus lho. Kurang ajar karo ana. Tak golek-goleki ora entuk. Nyo. Wis tau ngerti bola dewa adol wedang. Hah? Keparat. Ampun nesu. Ampun duka. Gugu karepe dhewe. Kok njuk digrujuke aku ora. Golek kene. Ngapa iki kon ngapa? Kon nyengget mlinjo. Iki godhoke. Aku njaluk sing landhep. Kera tekle becik goblok. Wah, seneni terus aku. Iki wae. Iki pipa apa panah? Iki nek ngenani dadak iki meneh. Masa mateni dadak iki mergane patimu. Asane sing ditusuk geli. Wah, repot. Dadi bola dewa pisane. Nyah, gelem iki ra gelem ya iki. Nah, iki malah gleleng aku. Entuk bendhos kang endi. Anjile bakul degan ora. Awas suratan jam raja. Imbangan bojo-bojo. Iki Prabu Baladewa. Ngawur bola dewa. Bola dewa sari. Salah ucap. Ketiban Benjokoram menyok Sirawaja tundang Prabu Baladewa Ratu Mandura. Raden Kokrasana. Wani pira? Waning pinta. Hah? Waning pinta wani pira? Aku ora hafal jenenge Baladewa. Prabu Baladewa Waning Pinta Wasi Jratara Anom Kokrasana ya Karsana. Ya Balarama. Ya Prabu sapa? Balarama. Rama tambah. Ah iya. Ya Waning Pinta, ya Anom Kokrasana, ya Raden Karsana. Ya Reja Karsana. Reja Karsana ki mbane Kiswan. Kae cermo sing mati jeneng aku gugu karepe. Ora cenanangan kok. Tak pujek-pujek modar. Ana kakangne kok disamplak sirahe sak penake dhewe. Ngati-ati lho, Wer, ngati-ati. Ora ndek gaman kok. Baladewa kudune kaya Kyai Nenggala. Iki tamake Gunung Jugruk Segarasat. Iki benda tau nggo nyolong degan ping 5 ora konangan. Walah setan apa? Wah, gugu karepe dhewe, gugu karepe. Matek dening aku. Kelakon neng UGD. UGD ya kok, nggo penimbangan beras. Kae KUD. Kaya kleru. Ngawur. KUD kok kae posyandu. Posyandu apa? Iki malah rembugan kesehatan ta iki. Mati jeneng aku, mati. Setyaki. Koko Prabu. Aku semene Koko Prabu. Manus maring jadan. Oh, Prabu. Koko Prabu kula aturi sabar. Kula mboten kepengin negari Ndrawati menika dados ajanging pasulayan. Kula aturi sabar. Hoi, Radar. Adikku inggih Koko Prabu. Adikku adikku bocah brasak. Lho.
Adikku bocah bagus. Heeh, adikku bocah bagus. Kresna, Kresna aja ta bisa Kresna. Menungsa ora tatanan kae jenenge Baladewa ngembari marang panguwasane ingsun Kresna. Kula aturi sabar. Kresna. Kresna. Kuwi dudu Baladewa. Sing Baladewa kuwi aku. Oh, Prabu, aturi sabar. Inggih, kula ngertos, kula ngertos. Menungsa ora kuwi Kresna. Kresna, ming ngene to. Inggih, dos pundi? Kuwi Bagong. Nun. Kuwi Bagong kuwi. Inggih kula ngertos. Aduh, Koko Prabu. Aduh. Kresna ada apa Kresna? Koko Prabu lenggah prayogi Koko Prabu. Yo. Oke malah do rangkulan kaya wong gugu karepe dhewe. Kula aturi sabar. Koko Prabu lenggah ngelangkung prayogi. Koko Prabu lenggah. Yo. Gak omong, inggih. Aja nganti kesuwen ora omong ya Kresna. Setyaki. Wonten dawuh, aduh adikku di, aduh. Njaluk rokok Setyaki. Koko Prabu menika menawi filter mboten purun. Aja filter. Ana filter kentingan Setyaki. Inggih. Koko Prabu laturi semene, ora pati nduga mono. Lah kowe ngantasi Baladewa dikembari karo panguwasaning para kawan kere ngembari marang panguwasaning Kartamantra Prabu Baladewa. Aku ora nrimake. Minggira menungsane mburi ora glandhange nenggala. Kresna. Minggira Kresna. Ratu Mantura dandanane pikirane. Lah kuwi suarane apa ora marai mangkel? Koko Prabu mbok sampun ngaten to. Lho, aku ora entuk ngono. Inggih. Lah aku kan ngono karo sapa? Jenengan nek ngendika kok nganyelke to. Iya, Kresna iya. Oh iya, jagat Dewa Bathara. Wong guyune wae elek ngono kok. Dadak dadi Baladewa. Kok ora Bu? Nggih. Anak kula gadah pamundhut. Lho, anakmu duwe penjaluk? Inggih. Purantawati saged dipun dhaup sinten kemawon? Waton temanten lanang saged nyaosaken utawi ngunduraken pusaka senjata cakra. Senjata cakra ilang. Estunipun nedeng kemawon manakula katawengan Badra Hirawan. Kowe lha apa Kresna? Kata-katamu kok angel dicerna. Badra Hirawan ki apa Kresna? Kok Prabu Mandura kendel, mangke kula nesu lho. Aja Kresna, aja gampang nesu ndak gelis tuwa. Ya Kresna ya. Iki Setyaki wonten dawuh golekno es teh. Kok Prabu Mandura kok panjaluke werna-werna. Badhe kula padosaken mawi bathok. Aja kurang ajar Setyaki. Ratu kok digoleki nganggo bathok. Anggepe aku kirik. Setyaki wis aja tok tanduki. Ngertos mboten lho Prabu? Ya, ngerti. Lesmana ngaturaken senjata cakra kula dhaupaken lan pun Purantawati. Ngono. Inggih. Njaluk pamit tak matur karo Prabu Astina. Apa ora kurang ajar kuwi? Nek arep nggok sikile diuncalki karepe piye? Sri Baladewa Narpati. Arep napa meneh? Tuwe Nareswara Kresna. Kalangkung tresnanira marang Adyabanon Jinawi. Kaya Pak Gina. Tak tonyo nek isih sembrono. Sencaki sabar. Karo Koko Prabu kurang ajar Titenana. Sencaki ora basa karo panjenengan ingsun. Ora basa ora apa-apa. Apa dianggep aku kurang ngerti karo kowe? Kowe Bagong. Lho. Ngawur. Kowe ora. Iki sandangane Baladewa denenge Bagong Kresna. Piye keterangane? Aku njaluk keterangan saka dokter sing gumadhok Kresna.
aku ora caturan karo kowe. Mangkel aku rasane. Kresna kok dijaluki keterangan dokter iki anggapmu Kresna iki masuk angin kok piye? Maksudku keterangan saka anakmu sing jeneng Purwanggan, Purantawati. Purantawati Kresna. Kowe tak kandhani ya. Heeh, apa piye Kresna? Piye kadangku Yayi? Anakku Purantawati njaluk. Njaluk apa? Njaluk dijabi. Hus. Njaluk apa Kresna? Ngendika sing cetha? Teman-teman nang kudu iso ngaturake senjata cakra. Njaluk bae Yai, kose arep endi kowe arep endi? Arep endi? Ora usah lunga-lunga. Aku arep bali. Arep bali arep ngondo karo si Petro. Petro ki sapa Kresna? Petro ki sapa? Sik nolo gareng iki nolo gareng. Nolo gareng dalem. Rene. Ki sing dandani ngene iki sapa? Aku ora kok. Aku ora dandani. Lho, anane kancane meng kowe. Kowe mesti dandani bakoe diganti. Piye to Gong kowe kok dadi kaya ngono kowe le ganti piye to? Aku ya ora paham. Aku iso dadi kaya ngene iki piye? Aku mangke meng donga, Gusti paring ana pengayoman supados kula saged gesang terus aku omong karo kowe to nek aku malih kaya ngene dhewe. Ha iki le saling cilaka iki. Waduh piye ya? Kok goleke dukun to? Aja. Wingi tok goleke dukun karo dukun bayi. Masa wetengku diplotot. Nuwun sewu sinuwun, mbok ditulungi sinuwun. Ditulungi piye? Panjenengan Narendra Digdaya to. Bagong niki wangsule kaya wingi ngene. Lho, lah kowe iki dadine piye to? Kula niku mung nyuwun pengayoman kali panguwasaning dewa. Kok dadi bala dewa ngenten iki? Mula kula lajeng bali niku pripun kaya wujud wingi ngene radang. Ya wis tak suwunke marang nang kumono nek kok nyaur ora. Ora usah nyaur. Arep disuwunke. Kowe hitungane utang mah aku. Ora. Tak suwunke ngarsaning dewa muga-muga kowe bali kaya wingi Bagong. Ah, ngoten. Ora malang kerik. Oh nggih. Tansah pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winah ya ing asepi. Oh. Mandi pandunganing Nata Ndrawati cal wujuding Nata Mandura Prabu Baladewa. Ora sembrono Den. Rang. Aku piye ki Rang? Kok dadi malah anyep kabeh awakku. Wis Ndrawati iki sembrono wis ben kapok. Wis ben aku sengit kok. Iki mau wis gawe dolanan kadangku tuwa saiki kapokmu kapan? Wis kono gojakan bali kono. Duncalke ning pawuan kono dibuang. Aku piye Rang iki Rang? Kowe dadi teko ngono kok. Wah Kresna tak curi tenan kowe. Aja. Ayo baleke. Menungsa e padake teko Bali yo ngene. Gorene tak cekele. Wis. Lah iki metu-metu ora sakarepe dhewe. Aku nek ora ceket-ceket mesti gledak iki mau. Apa kowe wong kurang ajar karo wong tuwa ya ngono kuwi. Petro kon ngaturke Njata Cakra. Njata Cakra. Kon ngaturke tekan kene. Siap. Nek Petro sing ngaturke Njata Cakra, Petro dadi mantuku. Oke. Yo. Ya mulai yo. Ayo ayo. Petro kon ngaturke Lek Marta. Njata Cakra. Njata Cakra Lek Marta. Nolo Gareng wae sing bukan Nolo Gareng. Nolo Gareng sing bukan Nolo Gareng wae. Ya wis. Kresnane emosinan. Petro kon ngaturke Njata Cakra. Nggih, bali yo ngestaken. Nyuwun pamit ya. Lho. Ngantuk. Ngantuk jengkulmu ora.
Ponokawan kok macem-macem. Baripun kados pundi Setyaki ditunggu eneng kene wae. Nek ora ngono ndak malah mengko negara Ndrawati dadi ajangi pasulayan. Kula namung derek kersa paduka Kanjeng Koko. kumlen
mangu mangu mangunggung kanduhan rimang lerleno tanpa kanin yen tan tuluso hamangku sang dia utama jagat wasisaning Ubathara wayah jagat Yayi Jaya Lengkara ana pangendikane apa Kakang Jaya Lelana nganti persasat tepung gelang kekalangan nggonipun Kakang lawan Siadi ngideri jagat kekalangan Malaya monggo ora ana ing gemono musik ana ing penggaliku lawan penggaling Siadi besok kapan nggonipun Kakang lan Siadi kelakon Hanjayeng Bawono lenggah dampar menang nepak mbun-bunane wong sak negara nanging lha kok dadi tekan dina iki durung ana tandha-tandha ngonipun Kakang lan Siadi bakal entuk kamukten mbuh menyang endi papan dununge Kakang miturut penemune adimu Jaya Lengkara apa ingin dadi gayuhaning Kakang Jaya Lelana mau tak suwun kanthi banget aja mung linambaran niat nanging uga pambudidaya sebab tumrap adimu Jaya Lengkara yen mung niat tok tan wurunga ora bakal kelakon penjangkane lamun ora sinar tanpa budidaya jernyatane Gusti paring kabisan marang Kakang Jaya Lelana ndak kira Kakang Jaya Lelana ora bakal kangelan nggone bakal ngupaya menyang endi papan pernae kinarya mukti pun Kakang lawan kadangmu aku Kakang Jaya Lelana Yayi setemene durung wae pun Kakang paring dawuh kelawan sira Yayi lagi wae pun Kakang nampa sasmita nalika pun Kakang lan Siadi mapan ning telenging guwa padha nglakoni semedi maladi hening nalika semana pun Kakang entuk sasmitaning Jawata ing dumeling ana ing Karna tanonila kejaba mung papan pernae pun Kakang lan Siadi nggone bakal yasa negara ora ana le kejaba mung papan ingkang aran winastan Karang Tumaritis wondene ingkang lungguhi Karang Tumaritis mau wujude sawijining kawula alit ing awake sarwa dawa ya menungso kuwi mau ingkang kudu dadi tumbal sawise ditumbalake marang tanah Karang Tumaritis wewengkon Karang Tumaritis kuwi mau tumuli bakal dadi srana pun Kakang lan Siadi nggone mukti ngawibawa Nyakrawati Baudenda yasa negara pun Kakang dadi nalindra kembar kelawan Siadi Jaya Lengkara Yayi kadangipun Kakang lang-langing triya mangu mangungkung ganduan rimang lirlena tanpa kanin lirlena tanpa kanin yen tan tulusa yen tan tulusa kamangku sang Dyah Utama
Nalindra mudha wewuse angrerepa Obeng dadi kersaning syadipun kersaning Kakang Syadi Mungkari Mandut. Ayo gelak lakune prapta ning wewengkon Karang Tumaritis. Iya. Sapa ingkang pepalangi kareping pun Kakang Syadi rawe-rawe bakal dilantas malang-malang kudu diputung. Ayo Kakang tak derekake. Nyatamening kalang wanaklar pandan moncar.